Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh itu yang Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya. Loh. Gumrenggeng guneme gumontang swarane saur manuk gumerah saenggon-enggon mubal amarah uripe manungsa sekawit ayem lan tentrem kedadak njolo padudon duwa dinuwa poyok pinoyok cedo cinedo cacat cinacat caturan ngalor ngidul mbregudul ngendel-ndelke karepe kabeh golek bener nanging tanpa dasar ingkang bener wong nuswantara tan kuat ngempet hardaning driya labet ana kang kesenggol rasane kedumuk mestakane swasana horeg kahanan usrek ora wimbuh wis kita nanging malah lena kawaspadane satemah gampang klebon telik sandi mata pitayaning mungsuh dom sumusup banyu guyu lakak-lakak ingkang rumangsa oleh dalan ngremuk kahanan mecah kerukunan kowe nek kena tak elingke kowe aja melu-melu wong sing percaya karo wong neneka ajarane wong neneka ana bumi kene kae aja mbok eloni lho kusik to anane aku melu mergo kae ajarane bener tur kae mlebu ana tanah Jawa kene nggawa pawarta kabungahan sing bodho ki kowe kok kowe ora gelem melu ora sudi kowe tek percaya karo wong anyar sing durung karuan kawruh lan nyatane sing disebar kuwi kawruh sing bener yen aku bener apa ora tau tak gagas tumrap aku wong urip kuwi sing baku tumindak becik lan rukun karo padha padane umating pangeran ngono wae rak ya wis lho arep becik tumindakmu nek ora cetha gondelanmu kuwi genah ora cetha sing mbok tuju lalehmu tumindak becik mau arep kok nggih apa lho wong tumindak becik kok nggih apa iki piye to ya mesti muspra mergo kapercayanmu kuwi kapercayan sing kleru oh cangkeme iki
asor lan pacaring purna dening utamaning nata berbuti pawalak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana hana tapi pangandika jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman paman Harya Sengkuni paman kula wonten dawuh anak Angger Duryudana miji kula ingkang paman ing plasa Jenar Rikyana Patih Harya Sengkuni bola saking jaban rangkah sampun saya kathah paman nggih ampun kuwatir kula percaya tiang-tiang niki nek dikon golek perkara niku pintere ora umum kabeh para brahmana kabeh para pandhita kowe Resi Lumana lan kanca-kanca rawange Sang Prabu Duryudana ana dawuhmu apa Ula wonten dawuh Sang Prabu. Pripun kabare anggen paduka nyebar pawarta, nyebar kabar ingkang boten bener. Wis kabeh cukup pasrahno karo aku wae Sang Prabu. Paduka Prabu Duryudana cukup dadi kedunging brana arta wae. Wah tenan. Wong tanah Jawa ki gampang bujuk-bujukane. Ketitik aku ning ndi ki aku jadi sembah-sembah kae. Semanten ugi kula. Saking katebianipun biuk ngaten. Ning kula kok mboten patek diajeni nggih. Ha kowe ketuaan kowe sing mburi dhewe. Ketuaan ki ora usah melu main. Wis yen mung kepinginane Prabu Duryudana kepingin gegem jagat raya dadi ratu Gung Binetara, ora mung dadi ratune negara Ngastina lan Ngindraprasta lan sak kiwa tengene. Yen perlu jagat Triloka dadi kagunganmu, tak aturi percaya karo aku lan kanca-kancaku iki kabeh. Bagus. Panjenengan sedaya ampun do kesusu badhe kondur dateng negara asal panjenengan. Lho, ora, aku wis kadung kerasan ning kene kok. Jebul golek sandang pangan ning Nuswantara iki jan penak tenan. Ning negaraku ngono ki, wah, wis jan aku ora entuk apa-apa, lho. Ora aku nek ning negaraku ya ora ana sing percaya karo aku. Aku ngoceh ning negaraku kono wis ora ana sing do nggugu.
Ning nek Nuswantara kene weh jan aku ki dadi sembah-sembah ngono. Iya. Niki sing baku Panembahan. Sing dianggep mungsuh niku ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mbuh piye carane? Mbuh piye reka dayane jengandika Panembahan? Jengandika Panembahan Resi Lumana saged nyengkakake patine para Pandhawa. Gampang kuwi Sengguni, gampang. Utamane para kawula ing negara Ngamarta sing boten percaya kalian panjenengan, wong-wong Ngamarta sing ora kenek diumbah pamikire niku aja nganti ditresnani. Nek iso digawe kejet-kejet. Wong-wong negara Ngamarta digawe ngantek tele-tele. Paman Sengguni paman. Kados pundi kula wonten dawuh anak Angger Duryudana? Piye mungguh pamrayogane paman Harya Sengguni? Pun kula aturi percaya, kula aturi pitados kalian tiang-tiang saking Jaban Rangkah, tiang-tiang saking Brang menika. Niku duwe wadyabala sing kathah. Kalih ngiras pantes panjenengan sebar pawarta ingkang boten nyata. Dimen sedaya padha ngalem bono dhateng Duryudana. Kula kepengin para Pandhawa enggal cepet dumugi ning sirna. Tak aturi lenggah sing jenak. Tak aturi jenak anggone pinarak Sang Prabu. Para Pandhawa, para satriya-satriyaning tanah Jawa sing mateni karben Resi Lumana. Para kawula-kawula sing bodho tak cekoki kabar sing ora bener, tak umbah pamikire kang wekasane kowe Sang Prabu Duryudana bisa ngratoni jagat raya iki. Sinokarta mrih tartamtu tamtuning
utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulada tiasil rewulan dadari Iwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun kadangipun Kakang Yayi Setyaki Singa Mulang Jaya ya Wresniwira wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu Koko Prabu Kresna amiji dhateng rayi kula pun Setyaki nggih Singa Mulang Jaya Yayi sawetara wanci iki rasanipun Kakang tansah tida-tida Yayi sajake kadang para Pandhawa bakal diincim kelawan para Kurawa kang gunakake 1000 cara sajake si Duryudana bakal duweni kepinginan nguwasani jagat raya rumangsane Duryudana lan Sengkuni kalamun kasembadan nyingkirake para Pandhawa dheweke bisa ngregem jagat iki kula nggih kemropok kepengin nunyun ndase Sengkuni niku saiki gaweane mung petentang ning endi-endi sapa-sapa ditekani sinten-sinten didumuki nganggo lambene sing pinter ngapusi niku tiang-tiang pundi kemawon dijanjeni jari dheweke bisa mulyakake bisa nentremake negara bisa gawe majune negara ndase kuwi kowe aja nesu kemawon lah iya to gumune pun Kakang wong-wong sing do diapusi kuwi kok do ngandel mongko kabeh wis do ngerti yen Sengkuni kuwi dudu wong Astina Sengkuni kuwi dudu wong Nuswantara Sengkuni kuwi wong saka Plasa Jenar wong sing neneka mung nunut urip golek penak kaya ngono kok do dipercaya carane Sengkuni pokil-ukil wong-wong saka tanah sabrang do diubel-ubeli sorban wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip tak baleni wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip kabeh mau karben para kawula nganggep yen dheweke wong sing paling bener disebar ana ngendi-ngendi karo Sengkuni padha ngumbah pamikire titah sing diapusi wong-wong bodho dienggo bala anggone golek panguwasa mboten namung menika sak menika Sengkuni sesorah wonten pundi-pundi ngelek-ngelek para Pandhawa ngubupi para kawula ing negara Ngamarta supaya gedeng karo para Pandhawa tiang-tiang Ngamarta dipun cekoki pangertosan supados mboten anjiwa dhateng Pandhawa gangsal sepisan malih tiang-tiang negari Ngamarta dipun cekoki supaya mboten nganggo dasare jiwa Pandhawa gangsal ingkang dados adeg-adeg baku ing negari Ngamarta badhe dipun ganti mawi jiwa Sengkuni ingkang rumaos bener dhewe wiwit sakmenika sampun ngedu para kawula supados memengsan kalian bangsanipun piyambak pramila manungsa kaya Sengkuni lan Duryudana ampun ngantos dadi pangareping negara bebayani Setyaki bener kudu dialang-alangi
boten namung dialang-alangi. Ning tiang-tiang kados sengkune kudu digusah ben minggat ning negarane. Coba ning kono arep gaglak apa? Yen ana kene ora wurung mung dadi mala. Kejawi menika menawi tiyang Nuswantara mriki gelem diperintah karo wong-wong neneka, tegesipun tiyang-tiyang mriki sampun boten percaya kalian bangsanipun piyambak. Selak notol raos ing manah kawula banjur karepe Singa Mulang Jaya menawi wonten payo-payo Kurawa badhe kula brasta, para Kurawa badhe kula singkiraken ya. Aja ninggal duga lan prayoga Dimas. Sigra bala kang tumingal prang tanpa samya meprali. Radet wileteng kota Janyangkong manguncang niti bencang sang aji micil Andita karya wangsit pindha kumbang ajaping lawang susung angin ngending gone miwang kali ingkang Kusik. Lingga Garda. Ados pundi Bapa Panembahan? Kaya winalik sing dadi rasaku. Sing ana ngarep iki sapa Lingga Garda? Prayogi dipun tangleti kemawon Panembahan. Kowe sapa?
ana satriya kuruwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping. Aku Setyaki, kowe sapa? Sandanganmu kok kaya dudu wong kene. Sandangane kok dadi cangkem. Kenang apa? Kenang apa kowe kok nggawa barisan segelar sepapan? Kowe arepe do menyang endi? Lho, ya sak karepku to. Wong aku iki wis suwe ning kene kok dadak ditakoni barang. Kowe kuwi sumingkira ora bisa. Kok ngono? Prajuritmu padha ora duweni tata krama. Ora duweni subasita lan yuda negara. Tak sawang saka kadowan. Prajuritmu wani-wanine mrawasa kawula cilik sing ora duweni dosa, ora duweni luput. Mula padha minggato. Kowe dudu wong Nuswantara kene. Yen mung arep do ngejak geger minggato, ora keduka minggat kalau tak babati barisanmu. Weh, ladalah. Krungu-krungu Setyaki kuwi wonge Pandhawa. Kowe iki rombongane Pandhawa. Rombongan. Nebu sauyun. Kinanti niku. Ora. Pidak jempol. Nah, midak jempol. Gedhek antuk. Ngono. Nebu sauyun. Nebu sauyun kuwi ngono kuwi pidak jempol. Sekutane Pandhawa ngono. Kowe ora usah gemending kowe. Inggih, pane-pane nggih. Ajar prawlayar karo swara suling sih. Nggih. Singkirna bocah iki, nggih, tak kendhawu.
Kowe kalah. Ih. Kula kawon Bapa Panemban. Wis ora cocok karo sumbarmu. Lajeng menika kersanipun Bapa Panemban kadosa pundi? Mundur luwih dhisik. Wong-wonge Pandhawa kuwi jebule anggaduh kasekten sing ngedap-edapi ora kena dientengake. Yen dicara kasar awake dhewe sing do kalah, ngono. Liripun nganggo cara sing alus. Pandhawa dirangkul atine, dipek rasane. Yen perlu dijak rukun karo para Pandhawa. Para Pandhawa Kurawa didadekke siji, dijak padha rukun. Mengko yen para Pandhawa lena lagi dipateni. Mekaten Bapa Panemban. Iya. Prabu Duryudana karo Patih Sengkuni tak kandhanane. Ayo, ora sah kakean gunem sing tanpa guna nyimpang dalan luwih dhisik. Lagi. Nata Kresna nangandika duh Yayi Prabu Haywa. Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias molat soleng arinira. Duh Koko Prabu ngaturi ketiwasan wonten Brahmana anyar katon. Ngirit wadya bala segelar sepapan wanuh wani njarah rayah para kawulalit. Lah banjur sampun saged kula singkiraken aja marem luwih dhisik Setyaki. Ibarat dandan aja mbok kendhoni ning malah kenceng ana. Sajake wong-wong kae duweni sanggit rungsit pangreka daya murih cilakane para Pandhawa. Lah lajeng kados pundi? Ayo jumujuk ana ing negara Ngamarta. Nemoni kadang para Pandhawa. Amarga ing ripalungguhan iki atiku rumangsa ora kepenak. Makaten Dukaka Prabu, pancen bener. Aja ninggal hambek ingkang sinatriya. Aja ninggal hambek ingkang sinatriya. Lon-lonan bareng tumuju nang negara Ngamarta. Mbok menawa iki mengko ana apa apane nasibe kadang para Pandhawa. Yayi Singa Mulang Jaya kudu melu jumangkah, Yayi Setyaki kudu melu kumrembyah.
sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Pati
Ginarebek Badaya yuwarna nira Sakwetawis dangu sarawuh paduka Yayi Puntadewa ingkang raka ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Ngamarta ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih Duh Koko Prabu dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Koko Prabu wangsul ripa duka kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yayi Prabu nggih sampun kula tampi kanthi gambirane manah. Koko Prabu Mandura sesembahan kawula sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu ing Mandura. Wiladalah inggih Yayi Prabu Duryudana lulus alaharja pisowanan kula wangsul pangestawanipun Kang Raka mugi katur Yayi Duryudana. Inggih Koko Prabu sanget panampi kula dadosa jejimat paribih paring pangestu handika Koko Prabu ing Mandura. Senadyan pun bapa ora keri ngger anak Prabu Puntadewa winantu ing karaharjan tekane angger anak Prabu ing Ngamarta. Kawula nuwun inggih Rama Panemban Resi Lumana sampun kula tampi paring pambaginipun dene pangabekti kula mugi kunjuk banget panarimaning pun bapa sinuwun Prabu Baladewa winantu ing karaharjan. Iya Resi Lumana banget sing dadi panarimaku. Lho ngosik Prabu Baladewa kok ora basa karo aku. Panemban anane aku ora basa karo kowe sebab kowe ya ora basa karo aku. Lho mengko dhisik Sang Prabu kudu pirsa menawa dina iki kabeh para putra siswa padha madhep ing ngarsaku lan kabeh padha basa karo Resi Lumana. Ya pancen tak akoni Panemban. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Puntadewa padha swita basa marang Panemban nanging sumurupa tekaku ana kene ora niat bakal meguru karo kowe.
Oh ya wis. Ora dadi apa. Dasare aku ya wis ngerti lagak lagu lagon lagiane Priyayi Mandura. Ketoke kasar ning seger yen tak rasakake. Yayi Prabu, amarwata suka sing manah ingkang raka dewi nampi praptanipun handika Yayi Prabu ingkang sampun sarimbit kalian Koko Prabu Mandura. Sak sampunipun satata lenggah Yayi daya-daya ingkang raka haminta katerangan wonten wigatos ingkang pundi? Wonten wigatos ingkang pundi? Keparengipun Yayi Prabu Puntadewa rawuh wonten Stinggil negara Ngastina dinten kalenggahan sapangki. Waleh-waleh menapa duh Koko Prabu? Sowanipun ingkang rayi ing ngamarta nderekaken Koko Prabu Baladewa tuwin kaderekaken Dimas Werkudara dalah Yayi Arjuna ingkang sepisan. Sampun sawetawis alami mboten ngawuningani gumelaring negari Ngastina mriki. Angka kalih alabet sampun dangu ingkang rayi mboten sapet jagong panjenengan paduka njeng Koko Prabu. Wondene ingkang kaping 3 sowanipun ingkang rayi namung mestuti dumateng dawuh pangandikanipun Koko Prabu lumantar Nawala utawi Kintaka ingkang sampun kawula tampi. Ingkang suraosipun tulis Koko Prabu Duryudana animbali dumateng sowanipun ingkang rayi sakadang ingkang menika donjeng Koko Prabu. Wonten wigatos ingkang pundi daya-daya kaparenga ingkang rayi nyuwun dawuh saking panjenengan paduka Koko Prabu. Inggih Yayi. Wiwit saking negari Mandura dumugi Ngastina kula rencangi nyabrang nitih Kyai Jaka Tuli. Ing pangajap saged enggal pepanggihan kalian paduka Yayi Prabu ingkang menika daya-daya pun kakang cumadong dawuh Yayi. Kaluhuran dawuh pangandikanipun Yayi Prabu dalah Koko Prabu Mandura. Kadi dene winalik ingkang dados raos kawula. Duh, Yayi Prabu lan Koko Prabu Mandura. Estunipun anggen kula ngaturi rawuhipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu Mandura namung anggen kula mestuti dawuh pangandikanipun pepunden kula Sang Guru Minulya Kanjeng Rama Resi Lomono ingkang sakmangke kepareng hanimbali dhateng para putra siswa kadawan makempal dhateng Stinggil negari Ngastina mriki. Wonten ingkang badhe paring sabdatama tan asanes muhung bapa panembahan piyambak ingkang menika kunjuk dhateng Bapa Resi Lomono. Gegandeng sakmenika para putra siswa sampun marak ngabiyantara. Kepareng sumangga Bapa panembahan paring sabdatama tumanduk dhateng sedaya para putra siswa ingkang sampun kepareng ngabiyantara ing wekdal menika. Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamor ngun manah rahayu Hayuwana tan agolong gumolong manadukara
sadurunge lan sakwise pun bapa ngaturake tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis maringi wanci marang pun bapa kinen paring sabda tama marang kabeh para putra siswa ingkang wis kepareng abiyantara. Pancen kapara nyata ngger Puntadewa marep maneh sira tinimbalan ingkang raka ing Ngastina iku awit saka pakone pun bapa. Munggo apa to wigatine dene kabeh para putra siswa ndak timbali marak ana ing kene. Ora liya pun bapa mung bakal ngaturake munggo ingkang dadi isining atiku. Banget panuwun kowe ngatasi aku durung suwe mapan ana negara Ngastina kene parandene nampa kapercayan saka anak Angger Duryudana lan anak Prabu Puntadewa katitik pun bapa ing Ripalungguhan sakmengko dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Ning pun bapa ya ngrumangsani kok Ngger. Jroning pun bapa dianggep guru durung ana piwulang saka pun bapa ingkang tumanduk marang para siswa. Sabab pancen durung ana wektu ingkang prayoga kanggo hamedhar piwulang. Awit apa? Awit guru mulang marang murid kuwi kudu nonton karo kahanane murite. Kira-kira murite piye kahanane? Lagi usrek apa wis tentrem? Mula kudu angon kahanan. Nonton swasana. Semono uga sipating guru sadurunge mulang gurune dhewe ya kudu wening sing dadi penggalihe. Kudu ora kecampuran hawa omah setitik-setitika. Kuwi tumanjane bakal iso becik. Merga sing mulang ya wening, sing nampa ya wening. Iki tak sawang dina iki glagate do apik kabeh. Lagate wis do sumeh. Dadi gampang anggonku bakal nglebokake ngilmu utawa kawruh. Ngger, saiki enggak padha matura dhewe-dhewe. Mumpung pun bapa Narabuka wiwaraning kanugrahan kang wujude piwulang. Kabeh para putra siswa padha duwe panyuwunan apa mbok menapun bapa bisa paring mangsulan, watone takone aja rena-rena. Takono ngilmu apa wae. Ngilmu aji jaya kawijayan, ngilmu kebatinan kabeh bakal tak wangsuli. Watone aja takon perkara wedokan. Merga muridku ki ayake komplit, ana sing tataran luhur, ana sing tataran ngesor. Nggih. Ngestaken dawuh Bapa Guru Duryudana kepiye? Sanget panuwun kula dhateng Bapa Dwija. Kanugrahan kawibawan kaluhuran ingkang kula gadhahi wekdal menika sampun ngantos kendel dhateng kula. Nanging mugi saged dawah turun tumurun ing putra wayah kula ing benjangipun. Saged nemu kawibawan kaluhuran ingkang sarta kanugrahan kados ingkang kula enyam dinten sapanggi mawi cara menapa keparenga kula nyuwun dawuh dhateng Paduka Bapa Guru Silmana. Ya panyuwun kang banget luhur saka anak Prabu Suyudana. Kanugrahan kawibawan kaluhuran aja mung mandhek ana ing anak Prabu nanging iso nganti turun tumurun. Ya, mengko bakal tak warai carane, bakal tak paringi dalane. Sumenea sawetara ya, Ngger. Nggih, Bapa Guru. Puntadewa nyuwun apa? Rama Panemban menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun menggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka utawi jimat Jamus Kalimasada ingkang kula pundi punika kula nyuwun wedharanipun Bapa Panemban. Anak Prabu Punta nyuwun diwedharke muhung surasane pustaka Jamus Kalimasada. Nuwun inggih Bapak. Ya mayar kuwi barang sing ora angel. Mengko bakal tak wedharake sinuwun Prabu Baladewa duweni panyuwunan apa? Aja kurang pangapura ya Panemban. Kaya sing tak kandhake ana ing mau ngarep. Tek aku ana kene niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng Baladewa nyepelekake kuwi ora.
Ning upama aku arep meguru karo kowe, njur apa sing arep tak guroni tekan kowe? Upama Baladewa bakal nyuwun kawruh babagan kebatinan, ora kok jeneng Baladewa ki umuk iki ora. Jaman aku isih kok krasana biyen, aku ya tau dari pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih Jaka biyen, jaman aku isih enom biyen. Aku tau mendhita kaya sira Panemban. Mula ing babakan kawruh kebatinan tak kira isih cukup ana ngengean tumraping Baladewa. Ya tak akoni. Jaman aku isih durung mudeng bocah wedok biyen, aku mempeng tirakat, aku mempeng prihatin. Ulah kebatinan ora kitang seminggu pindho, seminggu ping 3. Tak ewangi mlebu alas munggah gunung nyemplung sendang. Kuwi jaman biyen. Ning pancen tak akoni. Bareng aku wis weruh wong wedok ki wis rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sebab apa? Angger arep budal tirakan aku mesti digondeli karo mbok wedok ngono. Wah, jan penyakit wong wedok kuwi. Munggo kuwi tumrap ilmu kebatinan, Jur. Upamane aku bakal nyuwun kawruh kadegdayan utawa kanuragan, tak kira aku isih duwe sifat kandel. Wujute pusaka nenggala lan lugara ingkang minangka dadi piandelku. Mula aja kurang mamangku aku durung duweni penyuwunan marang jeneng sira Panemban. Mbuh, mengko tak pikir mburi. Oh ya wis, ora perlu kesusu. Dipikir dhisik Prabu Baladewa, dipikir sing kanthi wening. Werkudara kowe duweni panyuwunan apa? Iya. Resi Lumana guruku. Yen pancen aku dikeparengake njaluk, aku mung njaluk wedharing kawruh sastra Jendra Hayuning Rat lan sastra Cetha Paripurning Wangsit Kunta Jiwa Wakasing tunggal iki wedharane kepiye Lumana guruku? Ah iya, heeh. Kawruh sastra Jendra ya mengko tak gamblangake, mengko tak wedharake. Ilmu kuwi nek ning ngarepku nggo ilmu upil kuwi. Kulup Janaka duweni pitakonan apa? Duh Panemban, menawi kula dipun keparengaken kula nyuwun, kula namung nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya. Wiwit anak Prabu Duryudana tekan Janaka kok tak penggalih isih enteng kabeh panyuwunane. Durung ana sing bobot babar pisan. Ya mung sadurungipun bapa bakal maringake Kang Satoha medharake, luwih dhisik pun bapa bakal nyuwun katerangan marang kabeh para siswa. Para siswa kang padha ngaku guru marang pun bapa mau, lair batin apa mung lamis wae, Nggir? Awit ngene. Lamun leh ngaku guru amung ana lamis, tiwas pun bapa paring pitutur-tutur ketawur tan ana guna paedahe. Nanging kosok baline, lamun ngaku guru marang pun bapa kuwi kandhas tekaning batin, tegese anggone bakal nampa piwulang saka pun bapa mau linandesan rasa kapercayan. Mbok gurune ampuh kaya ngapa, yen sing nampa ora linambaran kapercayan ya wis muspra tanpa guna, ibarat seganten sinarepan tan ana guna paedahe. Bapa guru lair batos angin nulung aku dateng Dwija dateng Bapa Panemban Resi Lumana. Semanten ugi kula Bapa Panemban lair batos angin kula ngaken Dwija dateng jengandika Panemban gegantaning manah namung badhe ngudi indak ing ilmi miwah anggayuh wimbuing kawruh. Werkudara, piye Yayi? Werkudara percaya apa ora marang ulangane gurumu iki? Mung karing ngrungokake. Karing ngrungokake ulangane dhisik mau kaya ngopo. Yen ulangane apik ya tak tampa. Yen kira-kira ora cocok ya tak pikir luwih jero. Pancen kudune kaya mengkono Werkudara. Merga jaman saiki iki yen wong pinter ki akeh ning ditonton kepinteran luwih dhisik. Iya. Yen wis padha lair batin, padha rungokno sing kanthi pertitis. Merga pun bapa mulang marang kabeh para putra siswa iki ana syarate. Syaratipun menapa Bapa Panemban? Syarat sarananipun menapa Duh Rama Panemban?
Syarate kang sepisan tak jaluk Pandhawa karo Kurawa kudu rukun manunggal dadi sawiji. Lelakon sing wis kapungkur tak jaluk aja padha dibaleni meneh. Ya kuwi anggone para Pandhawa lan para Kurawa, anggone padha cecungkrahan, anggone padha pasulayan. Nganti padha ora eling yen Pandhawa Kurawa iku maksih padha siswane Sang Sanyasin Wiyasa. Mula ndak jaluk kudu rukun ing antarane Pandhawa lan Kurawa. Inggih Bapa, ala karapunika ingkang kula ajeng-ajeng. Bapa, wiwit rumiyin pramila Bapa panemban kula tansah gandrung kalian kerukunan sanget bingah raos sing manah menawi Koko Prabu Makempal lair batin kalian para Pandhawa kang sarta Kurawa. Bagus. Yen wis padha rukun tak jaluk meneh ya. Tak jaluk meneh perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun ya ora usah diarep-arep. Pun Bapa ngerti surasane Jangka ngandharake besok bakal timbul perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun. Perang antaraning Pandhawa lan Kurawa sing disebabake mung perkara rebutan negara. Mara saiki pikiran ngger. Wong perang ki entuk-entukane apa? Coba pikiran. Wong perang kuwi oleh-olehane apa? Yen menang ya dadi pindhang, yen kalah ya mung bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja padha nganakake pasulayan. Negara liya perang ya ben, ning kene aja digawe perang. Merga para kawula tak kira wis padha tuwuk karo sing jenenge memungsuhan. Wis padha jeleh marang peperangan. Sing dikarepake para kawula iki mung swasana sing tentrem kahanane ya laire ya batine. Apa Pandhawa Kurawa seneng akeh bocah yatim sing ditinggal mati wong tuane sabab wahing peperangan. Apa Pandhawa Kurawa mentala midhangetake panjriting randha kang kelangan bojone merga pepantening pasulayan. Nggih, kula namung mangestokaken dawuhipun Kanjeng Guru. Kula mboten badhe ngajeng-ajeng dhatengipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Nah, bagus. Supaya Baratayuda Jaya Binangun ora dadi, syarate negara Ngastina karo negara Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa ya kudu eling. Ngamarta kuwi biyen ya dumadi saka alas sing jenenge Wanamarta utawa Simbar Maruta. Kamangka Wanamarta ya Simbar Maruta biyen isih ke bawah perintah negara Ngastina. Mula tak jaluk wilayah Ngastina aja diprail-prail, aja diponto-ponto. Nanging kudu dibalekake dadi siji. Dipulihke dadi siji, kumpul dadi sajuga Ngastina lan Ngamarta. Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa aja dadi ratu. Sebab apa? Yen Duryudana sing dadi ratu, mesti kawula Ngamarta padha pegel pikire. Kosok baline. Yen si Puntadewa sing dadi ratu, kawula Ngastina ya bakal mesgul sing dadi rasane. Mula tak jaluk Duryudana aja dadi nata, Puntadewa aja dadi nalindra. Ingkang padha ngemudeni pemerintahan mengko sing dadi ratu mengko kareben pun bapa dhewe. Aku dhewe sing bakal nyekel pemerintahan, sing bakal ngemudeni lakuning pemerintahan. Anggonku cuman toko kandha sagu nyekel bawat pemerintahan mau, ora kok disebabake milik barang kang melok kesusu malak mung sabab kesusu barang ingkang muluk iki babar pisan ora. Dosa tumraping guru kok milik nggone murid iki dosa. Aja nganti aku milik duweke murid. Kuwi sirian tumrap Resi Lumana. Apa meneh duweke kanca, kuwi sirian tumrap aku. Kecuali nek wis dipasrahne aku. Nah, wis beda ceritane ngono. Ih. Bapak Guru. Sakwetahipun panguwasa Ngastina kula pasrahaken Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama Panemban kamardikan menika mesti mawa pangorbanan. Dene menika sedaya ingkang tumuju kamardikaning raos
Samunta kok jengandika bapa panemban mundhut pangwaos negari Ngamarta senadyan to nyawa kula kinarya tetombok kula mboten badhe awel sawetahipun negari Ngamarta kula borongaken dhateng Paduka Rama Panemban. Wah, padahal Pramara reh mangasa umya ngambrengeng kadi karonaning kasuwasih ring marga Hamalakung Ore sang gandha wastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amor wayahanto Werkudara piye Yayi negaramu dijaluk Yayi Aku sipating satriya kepingin dadi satriya sing becik ora bakal ninggalake sapta margaku lan sumpah prajuritku Aku mung kari manut karo mbarep kakangku. Oh mengkono? Iya. Gandeng kakang mbarep masrahake, aku ora wenang gondeli. Sebab Werkudara urip ana sahandap pangwasane mbarep kakangku. Lho, ndengaren ndi? Yen wis padha sarujuk, apa sing wis tak kandhakake lah saiki ayo wiwit nganakake panaliti. Ayo padha metani. Sebabe apa kok biyen-biyen Pandhawa karo Kurawa ora iso rukun? Manut panalitenipun bapa iki kabeh pancen ana sing ngubupi, pancen ana sing gawe. Muhung sapa sing nyebabake ora rukun? Para pangarasaku ya mung manungsa cacah loro. Siji Kresna, loro Semar. Ya mung wong loro kuwi sing marake dadi urup-urup, ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak banyu bening. Mula ya ngger supaya bisa nggayuh tentrem kang sejati, rukune para Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali. Monggo sapa ta kang kinarya tumbal ora ana liya. Ya mung Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen Kresna lan Semar durung mati, tak kira cebol nggayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemahi rukun. Kupingku suwe-suwe ora kuat ngrungokke bangsat elek. Oh. Prodha montap lir kinatap duka yayasine pijojo pangmawing wengis kumejot patoning latine trandit ngondarandir ing jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro rembuke wiwitan tengahan penak dirungokake kuping bareng pungkasane rembug melangkah pundak nyampar kuwi Baladewa. Mengko dhisik lumono. Sinuwun Prabu Baladewa apa?
Aku arep takon mara coba Wangsulana. Ndangu babakan apa? Sak temene kowe kuwi pandhita apa jagal menungso? Aku iki pendhita. Yen pancen jeneng sira ngaku pendhita, coba aku bakal takon. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara? Moringgal jlentrehna. Prabu Baladewa, pandhita kuwi hambeke mung sawiji, ya kuwi memayu hayuning jagat, memulya titah Madyapada. Wo lah dalah. Ora jeneng mukal. Cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sebab kowe ora bisa njangkepi syarat anggonmu madeg dadi pendhita. Wis tak kandhake ana mau ngarep. Ala tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi pandhita kaya kowe kuwi. Sipating pandhita kuwi siji Hanuraga, loro tresna asih marang sasama, telu tanduk aris ulat manis, papat ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra, angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenake babakan panembah, genep kaping 8 ngalah tan hanggunggung diri. Kuwi hambeke pendhita. Nanging bareng tak rasa-rasake hambek 8 mau babar pisan ora ana sing kok nggoni. Ora jeneng mokal. Yen kowe nganti wetu tembung bakal mentara nyernake wong kang tanpa luput, wong kang tanpa dosa. Walah, lumono. Tata gelar kowe kuwi jobahan. Tata gelar kowe sorbanan nanging tinemune jebul Allah sing dadi gedhohanmu. Katitik ing atase sing arep rukun ki Pandhawa karo Kurawa, kenang apa sing ndok nggo tumbal, sing ndok korban wong sing tanpa luput. Ingkang mangkono apa paedahe Baladewa kesuwen ana kene. Tinimbang Baladewa kalepatan Banyurata, prayoga aku ninggal papan kene. Nanging wanti-wanti oleh Baladewa. Wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Tak baleni. Sing dandani kuwi mesti bakal luwih langgeng tinimbang sing arep bakal ngrusak. Hundhuan tuindakmu mengko lumono. Welata. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama pancen tak titeni ya lagi teko cah wi mengok glagate ora penak kancane do diuring-uring ya tak akoni sepisan tak titiki mau ora basa. Iki wis genah mesti ra cocok karo ajaranku. Bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni kok muringe saya ndadi sengune. Kula wonten dawuh Panembahan. Bareng Baladewa krungu Kresna Semar arep tak pateni kok muringi sebabe apa? Baladewa karo Kresna ki apane? Menapa Panembahan dereng pirsa? Lho, piye to? Sinuwun Baladewa menika kadang werdanipun sinuwun Prabu Kresna. Lho, kuwi jek kakange to, jek dulure to. Inggih. Lha cangkemmu ra muni mau-mau. Nyuwun pangapunten Panembahan, kula sasmitani panjenengan boten tanggap kok. Kula kedhepi panjenengan boten krasa. Kedhepmu aku ra roh wong kowe nganggo kacamata ireng kok.
Ning ya wis ora dadi baya pangapa. Baladewa nesu gemprang-gemprang iki mau kena tak ibarate kungkang mangungkung sajroning eleng. Kodhok suarane seru ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu ndadak miris, aja padha goreh sing dadi rasamu. Kabeh para putra siswa, kabeh para putra siswaku. Nasibe Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang bakal putung, sing ngerawi-rawi tak rantas. Dina iki piye ngger Puntadewa bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan iki mau apa ora? Rama Panembahan, punapa mboten langkung prayogi Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh dhateng mriki supados nderek anyekseni manunggiling Pandhawa tuwin Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa kang sarta Kurawa. Langkung prayogi dipun cobi Panembahan, ya wis sak karepmu. Dimas Werkudara Yayi, mbarep kakangku kuwi. Siadi dina iki ndak utus amiji Kakang Semar Badranaya Yodi. Wah, Semar iki dudu duwekku. Semar kuwi dudu rombonganku. Semar iki punakawane Janaka, Kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi Arjuna, kula wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu siadi ndak utus Yodi lumarapo marang negara Ndwarawati kang sarta Karang Kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakange Semaya atura rawuh ana negara Ngastina kene ingkang wigati katuran nyekseni rukuning Pandhawa dalah Kurawa. Kawula nok hamangestaken dawuh Koko Prabu Wijasena. Mbarep kakangku harapa aja negakake budhalik Nyai Arjuna. Siadi uga jampang langkung Arjuna anggone bakal sowan ana Ndwarawati lan sowan ana Karang Kadempel. Ora liwat mangestake dawuh mbarep kakangku. Sikra bala kang kumingal prang campo samya mekali. Lara dadet wiloting tata danyangkong manguncang niti benjang sang aji mijil ong